Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Bangun paguyuban ingkang bahagia tentu betahaken maneka warni kautaman, pranatan lan semangat ingkang positif utawi iklim ingkang sae anggenipun sesarengan tuwuh wonten ing kautaman-kautaman ing pranatan lan sedaya kasaenan, saengga sedaya warganing paguyuban saged lung tinulung sengkuyung sinengkuyung anggenipun gayuh kabegjan lan karaharjan. Gusti Yesus paring tuntunan dumateng para murid dalem kados pundi anggenipun bangun paguyuban ingkang begja rahayu kanthi maneka warni bab. Lan ing dinten menika Gusti paring tuntunan kados pundi para murid anggenipun nyawang samukawis, menapa sing ditingali, menapa sing didelok, lan caranipun ningali, caranipun delok maneka warni bab menika bakal nuwuhake sikap tumraping para murid anggenipun bangun gesang sesarengan. Yen tiyang umpaminipun ningali samukawis menika awon utawi badan menika awon, temtu lajeng tiyang boten ngrawat, boten ngrumat maneka warni sing kadonyan, sing badani. Kosok wangsulipun yen tiyang menika nyawang utawi ningali badan menika penting, pokok tumraping gesang. Mila lajeng migunakaken maneka warni cara kangge ngrawat badanipun. Ing jamane awake dhewe umpaminipun wong nyawang kecantikan, nyawang kegantengan. Salah setunggal contonipun jenenge ayu utawa ganteng kuwi yen kulite mulus, kulite putih, rambute ireng andan-andan utawa rambute wernane pelangi. Lajeng tiyang nggih ngupadi kados pundi kulit badane dadi putih, rambute dadi werna-werna warnane supaya ben ditingali wong ayu utawa bagus. Termasuk umpamane yen tiyang nyawang dhuwit kuwi bab sing paling pokok ana ing uripe. Tiyang lajeng nggih pados dhuwit sak wayah-wayah ora ngerti wektu. Time is money. Waktu adalah uang. Lajeng sedaya cara dianggep kalal kanggo golek dhuwit. Nah menika kados pundi panyawang tiyang mempengaruhi sikap gesangipun. Kados pundi Gusti Yesus anggenipun nuntun para murid nyawang samukawis supados estu saged dados dasar utawi pondasi bangun komunitas paguyuban murid-murid dalem sing begja rahayu. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 6 ayat 19 ngantos dumugi 23.
Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, aja keklumpuk bondo donya sing kena dipangan renget utawa cacing sarta dibabah lan dicolong maling. Balik keklumpuk bondo swarga sing ora rusak dipangan renget utawa cacing lan ora dibabah dicolong maling. Awit ing ngendi bandamu ya ing kono dununging atimu. Dianing badan iku mripat, mulane yen mripatmu bening, badanmu sakujur mesti pinadangan. Nanging yen mripatmu blawur, badanmu sakujur mesti ya peteng. Lah yen pepadang ing jeroning atimu wae wis peteng, iba gedhening pepetenge dhewe. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah lan kesadaran dumateng para murid kados pundi anggenipun nyawang samukawis termasuk anggenipun nyawang bandaning donya utawa bandaning swarga, termasuk ugi anggenipun nyawang setunggalan setunggalipun warganing paguyuban, mbuh kuwi ana ing brayat, mbuh kuwi ana ing lingkungan ing tengahing masyarakat menapa dene ing pasamuan suci. Awit anggenipun kula panjenengan nyawang tiyang menika nuwuhake rasa wonten ing manah kula panjenengan. Ing ngendi bandamu ing ngriku atimu. Kados pundi nyawang bondo kadonyan, temtu boten namung harta nggih. Bondo kadonyan kula maknani ya maneka warni sing awake dhewe duweni, sing awake dhewe prangguli, sing awake dhewe adepi ana ing alam donya. Yen awake dhewe nyawang umpamane wonten ing brayat, anakku ki bodho. Mula kula panjenengan anggenipun lajeng bangun relasi kalian putrane awake dhewe sing awake dhewe anggap bodho, terus bisa-bisa macem-macem, terus kerep diseneni utawa kosok wangsulipun awake dhewe terus memberi perhatian sing luwih supaya putraku sing bodho iki dadi pinter, utawa awake dhewe nyawang anakku ki nakal. Mula yen ana wong lapor, anakmu neng kono gelut, anakmu neng kono nyolong, anakmu neng kono gawe kisruh, awake dhewe langsung pracaya padahal urung mesti laporane wong kuwi bener. Utawa awake dhewe duwe panyawang bojoku ki ketoke ora setia, terus mempengaruhi anggone awake dhewe mbangun sikap dumateng bojo, disulet sithik langsung kobong. Nah menika salah setunggal bab sing tumraping Gusti Yesus para murid kedah ngatos-atos anggenipun ningali utawi nyawang samukawis. Gusti ngajak para murid dalem bandaning swarga sing paling pokok, sing paling penting tumraping para murid. Madosi bondo swarga, ningali bondo swarga menika sing pokok. Ampun ngantos malah kosok wangsulipun bondo kadonyan sing luwih pokok. Mila sing maneka wani bab rohani tumraping Gusti menika dados dasar anggenipun bangun paguyuban. Ampun ngantos dasare menika bab-bab sing fisik. Bab sing fisik kanggo bangun paguyuban contone napa? Umpamane sembayangan lingkungan, omahe cilik, wah kok omahe cilik wegah aku melu, utawa wah ra ono panganane, terus aras-arasen le budal, utawa udan, utawa mergo panas, terus uga wegah bangun paguyuban. Menika yen sing ditingali bab kadonyan, bab fisik kangge dasar bangun paguyuban. Ning nek bab bondo kasuwargan utawi bab rohani, tiyang lajeng ngupadi ngatasi maneka warni sing fisik supados menapa bisa mbangun urip bebarengan sing rohani. Sregep sembayang, piye carane ben kabeh warganing brayat umpamane bisa sembayang bareng-bareng.
Ya maneka wali sing fisik kadonyan, mbuh kuwi merga wektune sing ora padha, mbuh merga kesel, mbuh merga padamelan sing kudu lembur. Menika kedah diatasi kanggo supaya urip brayat do bisa sembayang bareng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.